Cek ngalang-alang sediane murah Sarubau rame-rame tas malam-malam untuk beranyawang anak yang moto berarti. Yo. Nganggo dalem pangapura. Ngaku-ngaku tobat segini. Pun kakangmu kebujuk lawan rayonipun dia pendhita Sopeng Sukolimayu. Diluari, nyanyi diluari. Pun kakang muka bidung lawan pengetikane Kyai Pendhita Sopeng Sukolimayu. Iya to pancen kursi ganti-ganti praja. Wis tolong dening Senggana Yanoman. Mulane pun kakang ngaturane Purwanan Musala. Sapa bae sing arep gawe geger tumrap praja ngasih rame-rame lantas malang-malang kutu. Ning jebulane di apa sing dadi kekarepaning Sarubau ki wong bener wong apik pancen kudu diayomi ya dasar Pranata. Lurah Sarubau bangun desa kudu kanggo kemungkinan diri pribadi ora nanging kabeh mau kanggo para kawula kanggo warga masyarakat urip-uripe ayem golek panggogo golek sandang pangan kepenak. Mulane dibangun ora mung bangun marang wangunan ning bangun marang jati diri marang pribadine dhewe-dhewe. Dadi manungsa ora kena serakah, ora kena sungah-sungaran. Hampa katigang atiku lan atiku. Kudu sabar naripa aja nganti anggone duweni watak angkon tansah ngobrol-ngobrol malah gawe cintra tumrap marang liyan. Mulane Sarubau ngarep ngelingake bangun marang jiwane, bangun marang negarane. Yo kaya mangkono pun kakang bakal ngayomi marang Sarubau. Pun kakang bakal melu paring panggatung marang Sarubau pribadi desa lan kudu sing gede pangapurane pun kakang yai. Lawan bergudung banyak-banyak beridantil butuh tengiso dijuni jagar migar tanpa karya bojong ngelawan apa sing dadi pakar dening sibungan karo supaya ngeroyok marang para putra pendhok malah kalah bareng kalah malah dadi melu ngana bojo kaumane sampai malah boten mati ora mati piye anggon wis kreka daya urip bisa ngasorake kridane wong Pandhawa ning nyatane gagal-gagal amarga wong Pandhawa ki kerukunan pancen ngendi papan ngendi dunung asal rukun ya main asal kompak ya apik sinden nang joget kompak ya main sanjane rukun penajakan nang pas kompak ya main Pindah panas selama sing rusuhe. Nah. Apa maning sing kiye seneng karo kae, sing kae seneng karo piye. Hidupna dadi siji, malah merengute bareng. Ora dadi marame malah bubar kabeh. Mulane sing kita model angger sing kae ora mangkat, sing kiye mangkat. Sing kiye mangkat, sing kae ora mangkat dadi rasane tepat. Anu buta siji ora buta marahe karto marto
paling dhuwur irung. Jimate Kartomarno. Singkan aku sotomu kalah mergo Kartomarno. Mulane sing dadi pendeta durake ngrekot daya. Singkan ya ulih, singkane ya ulih. Pun rekod daya panjenengan pripun? Aduh, saiki dandan ngaturake kuntul apa dandan. Matur ing Pandhawa bisa paring pambiyantu dijuni.
kanthi nari krama karana kanggaran rono panjah wonten sidira sidembe manem karana sabawane balangan siku dengan dateng basan rono dateng wanglah amung kabiasa suarane goro-goro apa-apa tandane goro-goro cuma dene krepan ngono kawan ono kang nggawa bathok bolu ono kang nggawa dolanan bathok bolu kang guna moni segoro sadolanan pinter kang nggo nyawoni jagat cuma dene para kawan dalem kaget singae kang samumulat kaya sinapaing goro-goro